Lan dalem niko awet di legend ono pelawak komedian muda ternama Baguse Kliwat Ukur. Sirai gilap. Sopo kuwi? Lho, lah iki ya bintang tamu no. Diaturi munggahing sasana pagelaran kene ono Cak Andik TB, ono Cak Srendro. Ya. Nganggo serampat. Dados. Kene. Cak Bagus. Ono Mas TB. Ono Mas Srendro. Apa Mas Rudi jenenge kompak antarane pengrawit karo sing joget karo dagelane gandeng ya, cara ya. Kendangane templek ngono sampean iso nuturi pengendange sampean ora lho lha nyang apa to ngendak joget serampat niku sak rambahan niku wis cukup lha terus serampat sak sampe sak bosoke ning dhuwur panggung lha iki jenenge cara wong mangan ngono dirahapi tenanan ki cara kanca-kanca ki marem sing ngendangi marem kowe sing joget jajal sing joget sendur mesti radio nek nih serampate lah iya nih sing joget kowe langsung serampate didobeli ki cara wong mangan wong dalan kowe cara wong mangan ning warung diturai diwene okeh karo diwene titik pilih ndi ya okeh lho lah iya iki diwene okeh kok malah gresula gresula iki ketok menek gak seneng iki kulo niku nek perkara mangan jajal sampean numpak bis saka Surabaya mesine mudun Nganjuk diturai mudun medion opera bosok bayar neh we lho ojo kok delok perkara mangane nek kabeh iku situasi pak
situasi piye? Kudu pas. Lah kudu pas sesuai kali porsinya. Berarti nek pas kowe ora iso jawab berarti. Lho, ora iso jawab pripun? Wong renek sing takon kok pas lho jawabanmu. Lho, mase nggon joget niku lho, Pak. Wo trep ta. Trep pom leh, he, aja mentang-mentang ki adike dalang. Oh, rada maju kene. Adike dalang ndi? Lha niki mboten adike sampeyan apa padha gondronge? He? Ngawur kuwi ponak aku, adikku kowe padha ngenomke aku. Ah, penting asak keluarga. Nah, ngono. Sopo Mbak Delne? Rudi Gareng. Lho. Kiki sebegini ini melok Mas Rudi lho, Be. Apa tak begini? Mas Rudi ini pedak aku yang mingkup raya. Lho. Kok Mbak Delne? Maksudnya kok mingkup ini saking hebat ngelmumu, Popie. Lho, ini aku dadi bintang tamu nih. Wah, saat durungnya budali ngreges adem panas. Mergo akeh banyolanmu, wongnya piantunya orang ngerti. Minder. Lho, perkara ini apa minder itu? Nek live TikTok kalah akeh karo aku. Apa nih? Wong kowe ra duwe TikTok. Wong TikTokmu sing delok mek wong telu nek mau pamer-pamerke kaya aku bener nek petuk kowe iki kaya wong bingung. Lah ngopo bingung? Nek petuk TB iki bingung aku. Lah bingung lek ku menghindar ngono. Soale menghindar soale sering batalne tanggapan. Rumangsaku. Ora batalne mek kleh ngalih tanggale tok tok Mas Rudi. Ayo mek ngalih tanggale ning ora ngangge bintang tamu. Nggih, ora ngangge. Ning trah niki nyuwun 1000 lho Mas. Iki awake dhewe sowan wonten wewengkon Nganjuk lho iki. Nggih no. Sowan piantun Grapyak Semanak warga masyarakat mapan wonten ngendi? Ya jali. Ora kowe iki. Ngendi kowe nek panjenengan apa? Desane Pace Wetan. Pace Wetan. Kecamatane Pace Kabupaten Nganjuk Provinsi Jawa Timur. Lurah mriki kali kula niku wis kowe aja anu lho. Kowe iki omahmu Tuban, Pak Lurah niku daleme Nganjuk lho Mas. Pak Lurah iki daleme Pace Wetan kene kok. Lah nggih kula kali Pak Fajar Nus. Nostalgia Nusantara. Nusantara. Kali Pak Fajar Nusantara niku kaya besti kanca Facebook. Pak Fajar mosok. Lho pripun to? Lah niki dadi lurah pun 2 periode, Pak. Lah kok lho. Ya sadurunge dadi lurah, wah ben bengi karo aku ning guyangan ora tau mulai. Lah tak sampluk kowe, tak sampluk lho kowe. Kowe aja anu lho, aja yak-yakan lho, kowe aja jereng-jereng sing ora-ora. Kowe rasa apa to? Ning guyangan iki nyang apa Pak Lurah kok trutusan terus kono. Maksudnya Pak Kades, Pak Fajar iku memberikan sosialisasi bahwa di Kabupaten Nganjuk niku sakniki pun mboten enten lokalisasi komplek wis ra ono. Wah ini bagus, ini positif thinking. Nganjuk bebas dari komplek, betul. Lokalisasi ra ono. Hebat, ini perlu disampaikan nah, masyarakat. Betul, mergo saiki jamane online. Luwih cepet terus delok. Kowe tak tapuk lho kengko B. Kowe iki dilem lho ya Mas Rudi. Kowe dilem ngono mrindledek iki. Diapik-apik dilem kok kowe malah bledru lho. Sampeyan tak pesen ora usah dolanan ngonoan. Lho, online sampeyan wah akeh ngepreng. Apa? Ngepreng piye to, Mas? Aku ingane kan jajal to, aplikasi melicet niku lho, Pak. Micet, lho. Lah niku kan jajal. Sampeyan kok apal malah. Micet aku ya roh ngono. Pengguna tiba ngono iki. Duit pas-pasan, Pak. Duitmu piro? Karek didik 150. Tak sesuaikan karo rego lah karep ndelok lho fotone kok burem lho akhirnya tak bos aku serangane tokone hotel anu aku perdi anu apa jenenge Palapa nang hotel Palapa, Palapa. Aku golek sing VIP sing sak kamar niku regane sak yuta 500 Pak lho wong duitmu karek 150 kok hotelmu sak yuta 500 kuwi sisane panitia ngejob aku jadi isih sisa waktune tak gawe layanan aku mbok kei 250 terus tiba mau gue turu hotel ning Palapa kuwi ya ora kula posen blek lah blek di prank Pak. Prank piye Mas? Prank piye? Gambare ketok apik sing teko umure 70 tahun Pak. Lho, wis aku terus? Begitu buka ini bah iki piye iki aku nih. Arep balik kowe isin masa aku mangan mbahku aku ya yo. Wis akhire gelem ra gelem wis tetep tak lebone kamar. Oh kowe bre. Beleng. AC tak kena kabeh plek plek terus takon cucul dene. Lho, lha kok begitu cucul sesuwene mek wis jelas iki kowe ngani ayam mbah. Wis wong tuwek iki mengine kumat iki lho. Tak pijeti Pak. Tak pijeti, tak keroki, tak sini bini terus tak terne mulih Pak. Aku wedi aku nih gak sido apa-apa. Wah, aku wedi kadaluwarsa Pak dan wis timbangane aku digrebek polisi wis tak terne mulih Mas. Wah, kuwi namanya tidak mendidik to Mas. Wis sing diarani tindak tandukmu kuwi tidak mendidik terhadap masyarakat. Aja mok pindo-pindo meneh. Mboten Pak niki. Nek iso urip ki ning jalur lurus ngono Mbak. Betul, leres. Dadi wong kuwi sing praso. Prasojo. Prasojo ngono. Wong urip kuwi kudu becik kaya piantun mriki lho Mas. Lah, iki contone Pak Lurah. Pak Lurah niki lho jenengan pirsani. Pak Lurah sing ndi kowe kok angger-angger ngene iki lho.
piantune sing ndi Pak Pajar Nusantara. Ayo. Be kowe kok modelmu kaya kemeruh ngono modelmu iki. Sik ta kanca ora kenal yo iso. Lah yo ndi? Pak Lurah sing pundi? Ayo. Pak Lurah ndi? Ayo. Pak Camat ono, Pak Lurah ono. Pak Kasun ono ndi? Di sekjen tingali Pak Lurah Fajar Nusantara. Piantune sik enom bayaku sik ra umum. Sik kancane guyangan karo aku. Jempolmu kok mubeng ae iki lho. Saiki golek sinyal goblok. Ngawur e Pak Pajar ora ngerti. Pak Pajar nyang pundi, Pak? Wah, jenengan wah jan, Pak. Pak sampeyan ketok wireng ta. Eh tak suwampluk rumahku. Pecine songoe. Lampune ngono. Iki Pak Camat nggih rawuh to? Pak Camat rawuh. Pak Camat wonten kula rawuh. Dereng kundur nggih. Pak Camat, oh dereng kundur nggih. Oh nggih. Lah kene ben nek Pak Camat kok ora kowe sewane nggone pacewetan iki paling gak ndongakne. Iso no. Paling gak iso ndongakne gawe gawe pantun opo-opo. Yo no, Mas. Mangan jajan ning pinggir sumur. Muga-muga warga pacetan panjang umur. Amin. Mangan ketan ning pinggir sawah, muga-muga piantun pacewetan saya barokah. Amin. Nandur blewah cacahe papat, Pak Lurah muga-muga sehat. Amin. Kowe parikan ra? Parikan to, Mas. Ayo parikan. Ayo genti-genten to kaya. Tuku tomat. Loh. Kok tuku to? Dirajang-rajang. Ha terus? Pak Camat kapan Pak nanggap wayang? Masa men delok to Pak izin karo Mbak Lurah Pak, Pak. Camat iki kedudukannya lebih tinggi, masa sampean aduh wis delok ra nyawer, izin lah aku tenan. Eh, ben kowe tak suampluk lho, aja aja mirane Pak Camat lho. Lah perkara nonton nanggap ora masalah, perkara sampean iki lho. Aku sing wirang, maksudnya aku sebagai dalang pondok, Pondok wirang ngawur aku. Pondok napa niku? Pondok Bersalin. Pondok sembarang aku sapa-sapa tak pondoki kok. Monggo pasti nyawer iku. Sawer iki lho. Saruno be. Sawer itu bukan duit Pak, tapi bisa suara, oh, no. Lagu, donga nyawer. Tapi duit ya ora apa-apa kok. Nggih, duit. Mbok tulung aku dijalukne ngono. Eh. Sampeyan kok padha ae to bos kiki kok. Lah ngono lek kancane diwehi aku ora terus piye? Lah yo ning hebat lho Mas TB, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Cari. Pak Kasun. Pak Kasun yo rawuh Bu Cari. Bu Cari, kowe ngerti Cari niki mantan kula, Pak. Loh. Eh tak ketak lho. Penakmu te. Aja yak-yakan lho. Lho, saestu biyen niku pacar kula mantan, Mbak Wulan niku, sakniki dirabi kali Mas Hasan. Kulo niki apal riwayate. Ora ngono kowe kok apal to be karo Bu Carik, Bu Wulan karo Mas Hasan iki. Wah, Bu Carik ku senengane guyon. Eh kowe ning dindi ku mesti guyu lho. Ning dalan mlaku guyu ngono. Bahagia paling be. Kok ora mbiyen kumpat. Tak perlu tak sumeh Pak piantunipun, Pak. Grapyak lho. Grapyak ning awake dhewe njaluk ngapura lho, Mas Rudi, karo panjenenganipun Pak Lurah, Pak Kasun, panitia ora iso. Pak Lurah pangapunten mboten saged dandang teng balai desa tau wepe Pak kula dandang teng ngene Bu Endang. Wah matur suwun. Kok dikeki kopi, teh, jahe, sarimi bareng tak ombe tak pangan lah kok wis bar kon bayar to Pak, Pak. Eh lah kowe nang warung kowe iki. Kowe mau warung lho cluk kok. Lah kurang ngerti yo. Kurang ngerti kowe mau tek 100 lawe lah mangan. 100 Pak, kalurah mangke jenengan iki joli Pak nggih 100 nggih. Eh, kowe engko tak oh tak kok pangan jolak njaluk Pak Lurah, Pak Lurah iki tomboke wis pirang-pirang ngono. Promosine Bu Endang niku ngapusi, Pak. Apa? Ki awake dhewe diombene kapal api jare 10 gratis siji to. 10 gratis siji. Lha kok ngapusi, Pak. Nyang apa? Tuku siji mbayar 10 e. Heh? Tuku siji mbayar 10 niku. Bu Endang niku lho, wah jan. Promosine nang gedhe-gedhe. Niki kopi, niki kopi niki wah nek ngombe iso biar. Lha kok tanggane iku enten sing ngombe kopi nyuwun sewu pripate wuto. Lah kok bareng ngombe terus mek biar, berarti ku sing biar iku lho apane lho. Wong peteng bareng ngombe. Wong jenenge wong bakul ya ora ngono kopi. Niki ajate napa, Pak? Lho lho, tapi kok ora ngerti ta? Napa? Malam hari ini lho apa Mbak Lus? Oh tak kira lek usul. Eh tak kira lek arep ngomong apa karo aku Lusi iki lho. Eh niku iki ku wis ora tau ngematke apa-apa. Tak kira lek arep usul karo aku ndudu iki hajate anu ngono nyang apa lho. Lah kok tibake Jackson. Jackson. Wah, yo kenyek iki yo kenyek. Iki pinden ada-ada kok ponorogo kok Jackson. Eh, Pak sampean iki kok aja ngino nemen-nemen to. Lah kene jenenge pesinden iku dadi bintang tamu utama. Heeh. Sinden Lusi Brahman teko-teko mek Jackson. Lah iki mau lho cek tas ngono lho. Mosok niki sing nanggap tukang son kon cek son kok niku. Mboten iki ajate napa? Bersih desa, Mas. Bersih desa. Bersih desa apa, Mas? Kowe kudu jelaske, kudu jlentrehke. Heeh. Apa werdine bersih desa, apa gunane bersih desa, apa
harapane bersih desa. Kowe ngerti ra? Apa Mas? Bersih desa kuwi ngresiki jiwa lan ragane lan desane padha karo danyang wis ora nagih utang, wali ora nagih janji supaya desane resik utawa syukuran. Wong syukuran iki padha karo nyenengke wong wong akeh, wong nyenengke wong 40 padha karo entuk dungane wali siji. Wis ana dalile, Mas. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadiq. Pucet-pucet kowe iki. Pucet wae paling yo gilap sirahe. Gilap ora mudeng. Lah dhek dhewe ora ngerti artine. Nah, ora aku yo ngerti to. Nek jan apa? Lain apa Mas? La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi la sadik sadik lho kok sadik iki lho ngawuh Mas lho napa artine Cel lho artine ya wis dijelasne Slendro kuwi to artine apa Mas ha nek tak ana nene yo dumpyuk lho kowe iki ngerti apa ora kowe paham apa ora dong apa ora kowe iki ben Pak Tuban niku bumi wali lho wih lha nek bumi wali kene to Mas lha ngono kowe ngerti lho Tuban niku nyuwun sewu kenapa kok dijenengi bumi wali plat nomere niku kenapa kok S heeh lho mergo teng mriku akeh makam Sunan. Wow. Jadi es kuwi akeh makam Sunan. Contone Sunan Bonang, Bonang. Sunan Bejagung, yeah. Sunan Geseng, Sunan Geseng, Sunandar, Sunandir, Sunanto, Sunanti, niku makame tem. Eh, kuwi lekmu lha apa mbok sebut kabeh? Makame ning Tuban. Mula plat kendaraan iki nek Tuban iki es mergo akeh makam Sunan. Eh, dadi kok plat mobil, plat motor iki nek kok titeni? Sejarah niku, Pak. Pripun to jenengan iki? Lah nek nyon sewu. Upamane nganjuk. Nganjuk nganjuk iki. Nganjuk plat nomere napa? AG. Kenapa kok nganjuk plat nomere AG? Mergo angine gedhe. Oh iya ya iki kota angin AG iki angine gedhe. Ora paham sejarah mare. Lah nek Surabaya plat nomere kok mesti L, Mas? Mergo cedak laut. Oh L iki laut. Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut. Mula kendaraane plate L, sinau aja kok live TikTok biliar wong tau iki dalang kok malah mbok amuk lho iki kemampuane sejarah mung semono lho lho potongmu sejarah perkara plat kuwi to lah nek Jakarta kok mesti kendaraan plate kok B kan sering banjir iya nih bos B iki sering banjir sering banjir lah nek gone Mbak Lucy Brahman Ponorogo kok plat kendaraane kok AE AE kenapa apa Ponorogo sebabe? Kok plate AE mergo mriko niku daerah Reok eh Reok ati iso Reok iki Reok nek senggak piye AE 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 tumon Reok senggak BO BO lho ora tumon Pak. Oh iya, tiba oh gundul ya pinter. Ngelih BABO terus belajar, belajar, belajar. Sejarah itu penting. Iya iya, tak sinau karo Doraemon aku lek cara ngono. Iki wujude rak syukuran ngresiki bumine supaya resik dadi desa sing gemari palo jinawe. Amin. Wong sing gelem sedako ngeten iki sedako rasa, Mas. Dono rasa. Nggih, kaya Pak Lurah iki termasuk nyenengke wargane, nyenengke rakyate. Betul. Wong iki sedako lamun kowe ikhlas 10.000 kok kowe ikhlas sedako dilipat gandakan dadi 100.000. Tenang. Gitu Mas Gareng. Lho iya no. 100.000 ikhlas dilipat gandakan dadi 1.000.000. Syaratnya kudu? Kudu ikhlas. Ikhlas. Jadi ini ikhlas itu mesti dilipat gandakan ya. Nek niki kula percaya Mas. Loh, ikhlas kok. Pokoknya mbuat duit syaratnya ikhlas mesti dilipat gandakan. Kula wingi mbuat duit 1.000.000 ikhlas dadi 20.000 Mas. Kok masjid paling mbok kok masjid Mas. Eh nggih ku tanggoku gereja kabeh. Kotak amal dudu. Kotak amal kok apa ngeboni 1.000.000. Oh nek pinggir dalan kowe ngewehi dalan-dalan wong anu. Alah isin Pak, maksud dalan meneh 1.000.000. Lah kok 1.000.000 iso dadi 20.000.000 iki lho mbok kok ndi? Tak tekokno nomor. Entuk Mas, sayang kopi kok kleru jane entuk 300 Pak. Eh kuwi jenenge kowe ora sedekah ya nyuk. Lah kono kene, kene ngomong. Nggih. Kowe iki jenenge pekat penyakit masyarakat. Lah jernih ikhlas, kalau ikhlas Pak. Lah ikhlas ini orang amal tau, kuih jenengnya kuih wudhu. Iku namanya judi perjudian ki salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agomo. Siri ani agomo, larangani negara. Nulato kaya penjenengani pun Pak Pajar Mas TB. Ngapa? Penjenengani ku nesura tau nji, ora tau no, tombok nomor, tombok togel. Tombok togel ora tau? Ora nate Pak Pajar itu. Tapi titip. Ora iso, tak suamplok rumah aku. Ngawur. Desane luwes sithik. Wong piantune iki. Wicaksana. Piantune hebat kok wis panjal lurah niku hebat Mas nggih. Wong dadi lurah niku ora gampang lho ya Mas Rudi.
wong lurah niku kudune kunci utama lurah pengen sukses desane apik, tatanane becik, kuwi lurah kudu pinter. Mosok abot Mas dadi lurah. Dadi lurah iki abot ta, Mas? Kok iso? Lurah iki kudu pinter lho, Mas. Oh iya. Lho, nek ora pinter ora mungkin dipilih wargane nganti 2 periode nggih, Pak Pajar. Cara hitungannya jadi pamong lah Mas yo. Ya jadi pamong. Ya kudu pinter. Masa nek pamong lurah lulak lolok ora enek. Ora enek. Cara nek kula gambarke Mas Rudi, kaya Pak Lurah ngeten iki nek cara wayang ngoten niku puma-puna kawan. Ngoten niku kula Semar Mas. Kok iso jadi Semar? Semar iki pamomong desa lho Mas. Apa-apa nggih takon-takonan niku mergo Semar. Semar mbangun desa mulo dadi Semar iki abot. Puno kawan paling abot iki Semar. Gila malah Slendro ngerti wayang lho. Kowe kok pekok to? Iya to Mas. Puno kawan paling abot sinten? Lho Semar to. Semar iki paling abot lho. Bener apa sing dikandake Slendro? Ngono kok wis wani tanggapan. Lho. Kok kok malah ngece lho. Dalang ditakoni karo diagelan ngono kok jawabe ngawur. Kowe kok aja nyanyi-nyanyunyah lho. Semar iki abot lho. Kewajibane Semar iki ora umum lho. Momong desa pamomong abot. Dadi puno kawan. Aja nek kok kowe momong desa momong anakmu sambat kok kowe iki. Mboten puno kawan sing abot dhewe tugase niku sinten? Semar. Kleru. Lah sapa? Puno kawan paling abot dhewe niku Bagong. Bagonge mek kur bocah ledali ditok. Ora ngerti. Semar yo sing abot dhewe kuwi Semar. Bagong. Lah nyang apa kok Bagong? Lah Bagong riwah-riwi Tulungagung Surabaya. Nganjuk Surabaya, nganjuk Tulungagung nggawa penumpang bendino ora tau sambat. Rumang samu Semar yo apa dhe takon-takonan Bagong yo. Rene rene rene. Kene kono kono. Cedak kene. Kene bos, kene bos, kene bos. Apa kok Bagong kok abot timbangane Semar sebab apa? Ayo Bagong niku pak jenengan isuk kan terus nyegat ngene terminal Nganjuk. Niku wis Surabaya PP. Tulungagung, Malang, Blitar. Kuwi bis. Kowe tumani bis digapit. Lah dikene kelir kene. Sing riwari-wiwi niku bis napa? Bis Bagong, tumon bis Semar. Ora tumon. Sampeyan ora tau numpak bis. Lah kene kene ndeni-ndeni yo pengawalan kok yo numpak. Musuh wong edan iki rada angel pancen Mas Rudi. Lah pancen yo wong edan yo piye. Paling gak iki ora ngono. Ngomongne wayang kok ngomongke bis. Malah teko numpak bis. Pancen nek numpak bis yo bener Pak Lurah iku cara bise ngono kendaraan numpak bis. Pak Lurah iki sopire. Rakyate iki penumpange, warga iku penumpang, sopir iki manggon ngarep. Kuwi jenenge imam. Imam, kuwi nek apa meneng gone musala utawa masjid, wong sembahyan, Pak Lurah iki manggon ngarep menjadi imam, makmum iki warga. Manggone ning ngarep dhewe iki jenenge imam seorang pemimpin, ngono lho. Salat niku sing manggon ngarep dhewe. Lho imam, gurune imam. Ora. Ya makmum ngarepe imam. Wis ora enek, ora enek ngarep dhewe imam. Imam tak ngarep dhewe imam. Imam lho, kowe iki piye ta kowe iki? Oh, sampeyan iki ora tau salat iki. Lho. Kowe malah mata uang sak sirmu dhewe ta? Kowe ora tau salat kowe. Tau kene kok ora tau salat piye to? Salatmu ping pira? Lho 5 rakaat to, Mas. 5 wektu. Iya no. 5 wektu no. Lendro kowe iki tak golo-golo. Kowe kok kaya mblendes to kowe iki? Salat 5 rakaat kowe. 5 wektu. 5 wektu be. Kleru ya itu ya, Bos. Salat apa 5 rakaat iki? Salat apa? Aliranmu apa? Aliranmu kowe. Aliran yo kowe iku to, Be. Kok iso? 5 wektu. Halah 5 wektu sampean salat sedina. Ha iya 5 wektu. Halah 5 wektu iku dadi ora tau salat. Kurang kusuk beda, Mas. Lah nek kowe iki sedina 8 wektu. Lho, lah iki aliran kocluk kowe iki wis jelas lho. Lho, lah aku 5 rakaate kleru kok kowe ngantek 8 wektu. Lho, 5 wektu. Lho, apa ae ku be? Ya isya, subuh, luhur, asar, maghrib. Lho, lah sing nomor 6 salat duha. Iya bos, iya enak kono. Salate wektune jam 09.00 nganti jam 10.00 isuk. Lah sing nomor 7 salat tahajud. Oh iya ora wajib ya. Lho tapi kan salat sunah-sunah diitung. Alah paling ping 7 wis entek Mas Rudi. Entek ping 7 iki. Sing nomor 8 apa? Sing paling penting. Apa kuwi? Salat id. Iki iki setahun sepisan cruk kok cruk iki. Tapi penting. Ngene-ngene lho BP, luwung kowe salat istikharah. Apa? Njaluk petunjuk. Petunjuk. Uripku iki calone piye? Ngono iki njaluk petunjuk. Arahe ning ndi ngono iki? Aku iki mengarah ning ndi ngono iki? Njaluk petunjuk. Yo, aku iki kudu ngiwa apa kudu nengen apa kudu maju iki njaluk petunjuk ngono lho. Niku mpun, kula pun pikantuk niku wong. Apa? Ketoroe ra tau, wah delok potongane ngene, salat kok karep dhewe imam. Imam ki ngarep dhewe nek dong jamaah kae jenenge imam.
Dadi sing ngarep dhewe imam, ngarepe imam wis ora enek. Ora enek no. Sampeyan tau takjiah? Ya tau. Ngelayat? Heeh. Ngerti salat jenazah? Hmm. Sing ngarep dhewe sapa? Apa wong rene rambute kok mung enek-enek no. Bocah rambute ben dipiyak ngono lho. Bocah lek sirahe nglengo ya ngono kuwi. Kula lak bener to sampean tau salat. Sing diomongne iki dudu salat jenazah kuwi nang langgar nang masjid. Lho, salat jenazah nang masjid ya akeh. Lha sing diomongne salat umum kuwi. Ora tau nglayat rumah saku. Ketok. Tau tau ya. Lah kowe kok tau layat ngono kuwi. Ya wis sesuk tak layat nggonmu ya. Salat jenazah niku sing arep dhewe niku ora imam. Lah sapa Mas? Tapi mayit. Rumah saku. Lah nek salat jenazah imam manggon ngarep dhewe salat jenazah. Kene imam. Kene makmum. Mosok mayite ning dhuwur genteng. Ratumun Pak ngarep dhewe mesti mayit. Anu, mayite gorengene nek buku aku. Omongan karo kowe iki ora nek gathuke. Pas niki anu kowe mayit kok kene dhuwur genteng lek ceblok ngluduh. Wong niku nek wong goblok ya ngeten iki Mbak Cange. Ora jen kinajen kali penjenengan. Wong kalau mayit kok kene dhuwur genteng lha ta kocluk wae nek. Mame bene aku imam panggon ngarep dhewe. Hei mayite kene dhuwur genteng lho. Aja glundungi kowe kuwi. Soale dhek mayite dikek ning gone Blitar, ya to, apa ning gone Tulungagung, engko awake dhek nyolati ning Tuban. Ngono piye? Mayite dikek ning Tulungagung ae. Gah ra sida aku. Apa? Sida to. Apa? Gak kowe ku jenenge melok aliran opo to lho. Lah kene. Ku salat jenazah mayit karo sing salat kok dipisah. Lho, lah kowe malah mbok kek dhuwur gendeng, Mang. Mosok tumor salat jenazah kok online. Woi, wis ora cetha. Lah sing ora cetha iki niki lho wong karo. Lah iki ora cetha iki malah TB. Iki wong bersih desa iki resik-resik desa. Rukun bertetangga, rukun beragama, rukun bermasyarakat kuwi diutamakan. Ning kene iki luar biasa. Wis ngerti nuturi kaya anake. Aku yo ndongakno ngene muga-muga rakyate niki warga desa Pace Wetan iki ado saka Bilahi. Wis ngerti kaya kowe iki karep wis ero. Sik rene. Kuwi wis tak omongne kan mau. Kowe berarti tiru-tiru aku kowe. Kowe berarti mau ning guri jiplak kali jenengan. Heeh, kowe nyatet kowe. Nyatet kowe. Nyatet sapa? Karo dalang ora iso ngajeni Pak Mas Rudi iki sing sepuh lho, Mas. Sepuh iku luwe pinter, tatarane ngelmune kuwi luwe akeh tinimbang sing enom. Kowe iki kudu jen kinajen, kowe iki dagelan urip nuno dalang. Lah. Lho nek kuwi aku paham, tapi nyuwun sewu nek perkara enom tuwa engko dhisik. Lho, apa kuwi maksude? Kok dhisik? Peh aku dene tuwa, aku enom. Kon ngajeni kene. Iya sing sepuh. Yo durung karuan, Mas. Lho, sing tuwa iki luwe apik timbang sing enom. Durung karuan sing tuwa luwe apik durung karuan. Lho, apa kuwi? Iki kok malah ngekel. Contone, sampeyan setuju tur anek tuwa ku luwih apik timbangane sing enom. Lho, biasane iki apik sing tuwa timbangane sing enom karena sing tuwa iki luwih berpengalaman. Niku pun pasti. Lho, iya no genah no. Kula tak takon. Ilmu kehidupan no iki. Jenengan ngerti sengkune? Ero. Enom apa tuwa? Sengkune tuwek. Punta Dewa? Enom. Apik ndi Punta Dewa kali sengkune? jawab apa? Lolak, lolok, enak ngene. Lho, tenono kowe engko. Bebe, rene. Kowe ku lek gambarno aja wayang. Lah terus sapa? Liyane wayang. Yo liyane wayang. Kok ngono lho. Lah ya sapa? Nyapa latu-latuku mbok kremes iku. Kok wong ngomong. Gambarne ya aja wayang ayo. Apa gambarane? Gambarne ya ning buah-buahan ah, Mas. Apa opoe buah-buahan iki nek tuwa enek enom luwih enak tinimbang sing enom luwih enak timbang tuwa Mas. Angger tuwa kuwi mesti enak timbangane enom. Contone? Gimana ning kono mangan apa? Gedang. Gedang mang sing mbok pangan enom apa tuwa? Tuwa to. Nek tuwa rasane legi. Legi. Lah nek enom cepet. Lah kowe tau mangan apa iki? Semangka? Tau. Semangka nek tuwa legi. Lah nek enom pait. Opoe nek tuwa kuwi luwih enak timbang sing enom? Bener ora? Contoh ki ngono kuwi. Sik to dalange kok mbok amuk to. Lho ora aku njaluk pendapat e kene nek kene dalang iki gawe tuntun-tuntunan lho. Lho la iki silindro ki bestiku. Sik dalange setruk apa piye kok nggih tuntun-tuntunan. Dadi percontohan. Kowe engko suwi-suwi omonganmu sembrono tak suwamplok masaku. Buah iku nek tuwa luwih enak timbangane. Lho lek buah mesti tuwek luwih enak timbangane sing enom. Niku pun pasti. Lha lek kuwi ilmu pasti itu pelajaran. Panganan apa wae nek tuwa mesti. Lha iku mesti luwih enak no kaya. Kula tak takon nggih. Apa? Sampeyan wis tau mangan jangan bung. Tahu ora? Tahu. Tak jajak nih. Tahu. Tahu. Gawe ini saka apa? Heh? Gawe ini saka apa jangan bung. Jangan bung ya saka anake pring to pring sing sik cilik to. Sing digawe pring enom apa pring tuwa? Heh sik cilik. Enom to? Cilik. Sik. Sing sik tak meneh iku
Insak nene. Nek cilik kuwi jenenge nom. Lho. Lah iya. Tumon sampean mangan jangan bung saka pring tuwa terus nyogrok cangkem ngono. Lah lek kowe doyan ya ora apa-apa ta panganan gedhe kae ta kaya. Lho, jelas ra iso mbantah. Tak bantane mesti bingung. Lah mesti mau enggok-enggokne ya. Sing enggokne sapa? Tapi nek bab rego mesti larang sing tuwa lho, Mas. Jarene sapa? Kandhani kok ngengkel. Kowe nek tau tuku Mas ora? Mas tuwa iki larang apa murah? Larang lho. Ya mesti nek tuwa iki larang. Kowe tau tuku kendaraan sing antik sing tahun 49, 45 kuwi regane miliatan digunakake kanggo kolektor. Luwe larang. Luwe larang kayu kae nek wis tuwa, larang timbang sing enom, malah miliatan. Dadi nek tuwa kuwi larang tinimbang sing enom, kowe tau ning gone mbuyangan. Cah wedok kae, nek tuwek kuwi ora payu. Enom ku malah sing larang, takon apa Fajar iki, Pak, nggih? Kowe engko tak soampluk rumah aku. Kos contohmu ki mesti contoh sing sing elek niku. Lah nek niki jelas larang-larang nom-nom kabeh. Iki apa payu iki? Wah. Ngawur. Kowe aja ngawur karo iki lho. Kowe kabeh nom-nom mbok sadar nek posisine tuwek iki yo campur iki. Yo. Ora kok kaya akhir rumah sane ayu panggon. Nyang opo? Panggon cedak dalang. Lah iki bintang tamu. Bintang tamu. Lah iya bintang tamu kok menyesuaikan umur kan nom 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 kemampu tuwa. Lah iki mbok sadar umur. Mancaku. Kuwi Ponorogo lho, Beb, putrane Warok lho. Halah, Warok. Kene kene. Kowe engko lek disuampluk karo iki anggenmu obah muni lho iki. Mboten apa-apa, Mas. Ora urung tau diuyui sinden kok. Iki lho. Rumahku. Kowe iki Kene ngadek kok kene wong ayu, cuma nengok kene. Kula mboten dam. Kene. Lusi Brahman Ponorogo. Ya, opae lumes. Apa? Sindian metu ajar setruk. Loh, lah kok ajar setruk lho? Gambyong terus entek-entek ning ngene. Kuwi jenenge gambyong modifikasi, ngono. Mendake dhewe to, Bi? Mbak Lusi. Tindake putri yo ngono kuwi. Mbak Lusi Brahman kok kula wonten dawuh. Aja nesu ya wong ayu. Mboten dados menawa. Kowe diundang ana karo tebe, kowe dina wong tuwa, aja nesu. Dados seniman menika dah lembar dodonipun boten kados menapa-menapa. Iya. Kedah sabar tiang urip niku kedah sabar. Dawuh panjenengan rengge ngaten to, Kang Mas. Wong sabar kuwi bakale subur, wong temen bakal tinemu, wong traten bakale panen. Panjenengan iki minangka panutan para seniman sak Jawa Timur dalang Isyo. Senior, pituture luhur. Udune kaya mangkono. Sik meneng sik meneng sik. Dos mekaten. Lagi iki lho. Piye? Dagelan raine ditabrak bis Bagong lho. Mbak, sampean iki wong Jawa lho ya. Dipirsani piantun nganjuk niki tiyang budaya. Lah gini to, Bi. Sabet Jagong karo dalang ki oleh ning tata kramane kuwi dijaga. Mosok ketumon nyuwun sewu dangu mboten pinanggih. Lha iki sopan lho. Sopan apa? Wong bungku iki sopan lho. Bungkut saya. Lha tumon wong sopan luwun sewu ndegek lho tumon kowe. Iya tapi nek kladot saya kok pitik ngendok, Pak. Paling gak aku nyuwun sampean iki bodine kan wis kaya ngene iki. Ora usah mundur tapi mengarep nyuwun sewu Mas Gareng. Dangu mboten panggih. Lho, disawat kok sopan. Mengarep lho. Mbak Lusi pripun pawartosipun? Sae to nggih lho enak. Sopan santun dinggo ya Bi ya. Terus aku kon kudu sopan piye nek tekone lho wis tindake alon-alon. Wong Jawa aja lali jawane. Wong Jawa aja lali sopan santun. Urip ning tamah Jawa kuwi bumi tuwa. Lah kuwi lho. Karo sing luwe tuwa ya padha ngajeni. Betul, mulane sampeyan aja mengguri, aja mundur tapi mengarep. Dajan kula apik. Ketok sopan. Mendika arep Mas Gareng. Coba tutno, tutno. Mas Gareng kados pundi parwartosipun? Piye? Prangge sae panjenengan to sak kanca kados mekaten, Mas. Piye? Kula nggih sehat. Tenan. Aku iki cara dudu dalang, cara aku dagelan aku sehat, Nduk. Aku wis ngene. Cara
cara aku iki dagelan lho ya. Nek aku dalang aku ora ngono. Sampeyan aja nyontoni elek. Lah kok elek, Be? Nek sampeyan karo Mbak Lusi ngene-ngene nan, Pak Fajar kok ngisor mesti ngomong piye? Jane Mbak Lusi ana apa? Pak Fajar. Endi Pak Fajar nyai-nyai. Pak Lurah di sapa, Mbak? Selamat malam Pak Udereng sowan Pak Fajar. Matur sembah nuwun sampun nimbali Mas Rudi kareng sak kontak. Boten kata lumpen kula saged katut dalu niki. Lantaran dulur lanang Kamas yo yo. Jadi pati bulurah nyun sewu bulurah. Sik. Gel. Wes. Puas. Iki cara kendaraane terote poklek iki, Be. Sampai aku diantem boto karo bulurah puas, kowe seneng. Tanggung jawab kowe lho, Be. Mas ora kok nyah-nyoh ngono kok kalem kok. Lah ngene. Loh, lha wong-wong iki saking gemese kok. Siji desa, siji cara. Ngono lho, Lusi iki wonge pancen yo ngono kuwi. Sampeyan iki pesinden lho, Mbak. Wis kondang ning ngene. Lah sing ngomong aku gali sapa? Lho yo menjaga napa urat. Itu urat apa? Aurat. Ngomongnya pating pecotot ngono kok. Sampeyan mengi dilecehne lho. Mbak Lusi iki apa to, Ndro? Sikile kaya jahe muni ngono barang kok. Lho, cangkemmu. Kuwi mantan begal kuwi iki lho. Sing muni kene. Masa? Alah-alah aku lho ratu Mbak cucukan Mas Rudi lho. Mirak kaya api-api oh wae. Domongi sing nemen ya. Piye, Mang? Mas. Mau ning mburi kono. Jagong ta wong telu ta, Mang? Susi iki susi mlaku kok kaya mentok to. Lah kaya ngene. Tenan. Lho, lha iki lho wong enek lho. Kowe aja janu lho. Aja endo lho. Sampeyan dilokne kaya mentok sampeyan. Lah aku ora ngomong aku WA. Ya padha ae. Padahal niku lek ten Ponorogo enek setelane nyun sewu niki mboten jorok tapi bahasanya seperti itu. Mentok dobo ngoten lek ten Ponorogo. Mau ajine ngono ning ora tak lairne. Ora mentolo. Jare bokonge kok citaan wajan ngono lha kene itu Mbak dicucuki. Kok kaya rupane bagus-bagus. Wong liyane rene delengen ta yogane Mas Rudi iki lho. Piyayine ganteng-ganteng gawe blangkon. Mas Rudi rekmane dawa rapi yo gawe blangkon. Koncone kene iku lho pejabat kabeh ning kene rene-rene kok gawe helm. Ngono ki padha karo ora menghormati Pak Lurah sebagai piyai pinisepuh nang kene. Sing diajeni piyai pace kabeh. Bener iki. Niki enten Mbah juru kunci yo. Kowe wedi lek dicekel momen to. Apa balapan motor kowe? Ngono helman terus. Cepet, Be. Ora sampeyan iki oleh PC wis suwi to. Ngapa? Iki ngono mustaqim. Mustaka. Helm. Ndas e kaya upin-ipin kok gembagus ngelokne sinden. Ya saiki ae dadi bintang tamu ning ndi-ndi. Wah, bintang tamu Lusi Brahman mbok eling. Lho sik mending ta. Eling apa? Eling apa? Eling apa? Jaman biyen sadurunge nyuwun sewu Pak Fajar, niki kula buka kartune Mbak Lusi. Lho. Ono apa lho, Be? Lusi tau main kertu ta? Sampeyan iki kok malah main. Lah kok dibuka kertune? Sadurunge dadi sinden kondang, kowe iku mbok eling. Lho. Kowe ning Ponorogo trimo apa to? Terima bakal getuk eh kok sombong wis eh. Bebek. Saiki pe dadi sinden kondang. Terus lali karo riwayate. Eroh ta kowe, Be? Lah ya ngerti wong aku sak pasar. Lah aku sik bejo dodol getuk. Lah kowe ya mblangkrak dodol manuk barang ge opo? Eh alah kowe iki. Sik mending bakal manuk regane larang. Kowe biyen bakal manuk ta? Rupane tenan kaya kemlelet. Loh, tapi kan manukku regane larang. Alah larang apa? Aku iki wong ora duwe tata krama ngene iki. Nyuwun sewu Mas Gareng. Kula esuk-esuk wis masak kaya geger to. Aku lak dodol gethuk. Lah terus tak ler ning kono gethukku. Kan ya supaya ben payu. Lah kok dedeke nyandinge aku dodol manuk. Ya jelas to, gethukku tak ler dicucuki manuk dhek iki. Oh, iya Be, kowe Be. Ora ngajak. Manukmu kok ndrugal to, Be? Iki kok. Kaya ngono lek ngerti tata krama. Piye bos tak omongi? Enek apa? Kita ora gethuke Lusi tok. Gak ron aku. Tak omongi. Kowe iki bakul gethuk barang mok terak ku lho, ngawur. Sing salah niku mboten kula to, Pak. Lah sapa? Wis ngerti dene bakul gethuk, manuku liwat. Lah nyapa gethuke kok diler? Lah manuku akhire ngutuli wong enak. Lah tak aku dodol panganan lho, nyapa kowe kok mblangkrak teko kono? Kudune dodol manuk iki dodole par pitik. Manuk kok bebek ngono to? Gethuk ngringet kaya dipamerne. Apa ra isin e? Nyapa entar pangan dodolane? Gethuk e bentuke welek Mas. Eh ngerti piye bentuke? Kok lalah ki ngerti klopone wireng. Eh gethuk kok ireng ya. Lah kambile wisawan gek ora payu. Rumangsane mbok ora usah wae dhewe rasa tukaran ngekeki conto sengaja dalem pacewetan. Ya dodol bedil. Lho. Kula peso mawon. Oh peso, heeh. Peso nggih mleh apa? Nggih mleh manuk mawon. Oh iya, aku kok kadae tak bedile manuke. Manukku wis
katut yang gedok. Malah aku bisa ngomong nih masa lalu gitu ya. Wis wis. Masa lalu. Wis sing getuke ilang ya wis bene. Manuke sing wis tugel ndase wis bene. Ngerti iki nang endi? Iki nang Nganjuk. Nganjuk daerah seni dan budaya. Iki tembange iki lho enek Pacetan Sarwi. Lah cak durung ini Pak. Pace iki lho, pace iki lho. Pace wetan kok Pacitan. Niki Nganjuk iki gudange seni. Betul, gudange seni padahal niki riyen niki kondange Nganjuk niki ludrukan, Pak. Lho. Ludruk niku kondang teng mriki. Ning daerah kene. Heeh, ora ketang niki krawitan Cakraningrat. Ancang Cakrabudaya. Parena Rangga lho, Kak. Yo meng kene cakra budaya niku selain wayang juga bisa dibuat tontonan lain. Itulah luwese wayang. Wayang iso dimasuki drama, dangdut, ketoprak, ludruk, campur sari, getuk, kenek, getuk, kenek. Dikawar ini ya kenek getuk iki kok ya. Wong sore mau lho sadurunge wayang Mas TB ya enek tari-tarian ya enek remo lho. Nah, iki kudune ya pas mene contoh hiburan kersanipun nggih kangen-kangenan warga Pacitan Mas TB. Apa iki hiburane? Lewat ludruk no. Iso ludruk ra? Lho, cah kene omahe Solo. Eh, sing aduh, omahmu ndi? Solo. Solo nang ndi omahmu? Laire teng Solo. Lah iki tau gendeng ning kono. Aku lho sing ngeterne. Nah, iya ta. Kowe ora mungkin keterne wong kesibuk bakul getuk. Waduh aku ya golek omong. Coba jajal nganggo ludrukan, nganggo ludrukan ya. Kapan iki kowe iso? Lakon sing apik napa, Pak? Lho, lakon iki ana sawung galing ngene. Terus apa beranjang kawat ene? Apa Mas lakone? Terus sarip tambak yoso kene. Sing anu warga biasa ngerti mawon Mas Udi. Sarip. Sarip tambak oso. Sarip. Oke, kowe aku dadi saripe wong gedhe dhuwur to Mas aku. Ya gedhe dhuwur to lek treh ya dek melu drama upin-ipin kelek. Sik ta. Sing gedhe dhuwur sapa? Kula. Lek nyawang nganggo anu kaca pembesar ka lho. Kowe dadi apa? Sarip no pas no. Ki, iki mbokku. Ya, ya Mbak ya. Loh, aku Asmara Bangun. Loh. Eh, ora gandeng. Sarip karo Mbak Sarip iki gandengane ora Asmara Bangun ning Doraemon, ngono lho. Sampeyan kowe iki maksude Londo. Oh, nek Londo pinter aku bahasa Inggris. 1 2 3 4 5 6 check dot to I'm going fa of kaf lam mim. Dul dul dul. Eh, kowe campur. Eh, baleni sik to omong wae lo sae lo. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris kok. 1 2 3 4 5 6 shot dot dot lo ae boyo iku basa Arab kuwi Mas Londone ra sini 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 nek wis mulai syukur nek caramu ngono iso enek pelawak mulih ra gondas iki Londo aku iki mboke sing dadi sarip sapa kula saripe no aku wedi le lakon iki sarung karo kopya lek nyapa diujat nah aku kok wis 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 anu melu glowah. Malah aman kalau glowah malah aman ya. Rasa mikir Mas. Aku TB lek tak anu terus tak ganti glowah kapan. Londo iki pakaiane piye, Mas? Londo pakaiane ya oke. Bener, londo iki pakaian nganggo properti. Heeh, wudu. Ya mek sayange londone ireng. Lah ya, nyuwun sewu sakjane niki putih Mas Rudi. Yen putih niku. Lah mergo londone kan. Lah kok pereng ngono? Dugi tuban terus dek ndaut. Wah, mbok sarip. Eh, kuwi Werkudara. Suara mi suara Werkudara. Pak, Londo Pak ya. Londo. Pakaiane piye, Mas? Ya yo nganggo celana paling enggak to. Ngono, nyilo. Eh, celana ni Rangga kok nyepot silien. Nganggo apa iki? Pistol. Celana. Ah, Rangga nanti celana kuwi nyilih, Pak. Ayo. Ludruk. Ki sarip yo. Iya, yo. Yo, yo. Sarip tambak oso. Bok. Jancok, bok. Eh, lu kok bahasa Jepang? Tetap, bahasa umur-umur mbok-mbok pisui lho, deng. Sik-sik, Pak, Mas, sik-sik. Di siarnya, sik, badalang, sik. Ora, ya wis bener. Ludruk cakra. Cakra budaya. Oh, cakra berbudaya. Pimpinane Mas Rudi Gareng. Eh gak berbudaya. Bere digawe manuk kowe mau pisan. Ber. Pun siarkin. Yo wis ora sak wis sarip tambak. Yo so. Bok. Ana apa? Ana apa? Ana apa? Ana apa? Eh.
Iki ben tarif dhisik. Tak karo mbokku sik to. Omongan karo mbokne. Lah yo londo kocrok iki lho. Ora trimo kocrok iki. Kocrok kowe gendenge dean kaya. Tarif tambak yoso. Bok bok. Eh matane, matane. Wes, tak uyuhi kowe. Enggak kocrok. Sik to. Nyapa kok ya ndelok adae pake iki. Ancan. Bos. Kowe ning omah nang ndi bojo ta? Gadah. Nek gadah lek petuk mboke pengen ngerong terus iki lho. Sungkem sampe sarep sungkem iki ora mlebu ngono kuwi. Busuk kaya ngono kuwi. Sungkem iki ya mek gending kluk tok. Lek pengen rong nyekel siki. Apa? Ngerong biyen iki. Wah, rumahku aku. Ha, sungkem. Apa nak? Ana apa kok kan mlayu-mlayu to, Rip? Aku nek mburi iki. Kita karo londo, Mbok. Lah apa, nak? Lontoknya bangsat, Mbok. Wis ape ora arek bangsane dhewe, Mbok. Lapo, kok aja ngisin-ngisini. Kok niku anake si Mbok, Rip? Ya, Mbok. Kok karo raine walon ikon kok wedi, Mbok. Aku arep dikroyok wong sak tangsi prajurite dikelumpukne londo, Mbok. Aja ngisin-ngisini. Mana nih karo londo? Mbok, ya Mbok, aku tak ngalese ya, Mbok. Temonono londone ya, Mbok. Ndelik, ndelik, nak. Ndelik, ndelik, ndelik. Kene ndelikmu nanti. Nah. Ndok. Nang, londone teko. Ndok. Londo wayahe keluar. Metu. Lah, aku katoke kaya ngono lho. Kuwi suwale sapa ngono ya. Dalah, Dok. Kowe wedan lah pistolmu ndi? Pistol kok bodoh kok ngarep. Aku ra ndek ada bedil. Lah kok mbok ngarep kono lho. Lah ngene kek set lho. Ora lho wong kaya ngene kok nyawane kok betah to. Kok ora uripe kok suwi-suwi ngono lho. Tung tak tung. Ayo. Awan-awan nandur pari-pari. Iki londo, truk. Londo ngidung iki. Londo iki basane ya luar negeri. Eh kamu ngono kae. Kowe londo Pagus Kuprit. Untuk rata ngidung Pak yo. Ha yo aja ngidung en kamu, en aku, en opo ngono. Ketok iki londone nafsu iki ketok iki. Kowe iki, kowe ku dadi mboke Sarip apa begenggek? Jenenge Dayah ki yo mboke Sarip ku kalem. Iki kan omah katon meneh tok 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 tok. Selamat pagi ngono lho. Lah aku ora ngerti wong nang omahku dhewe kok. Amit pasang kaliman topik tindak dereng tolak Sarip kemawon. Kowe iki dukun apa sapa? Mewah suku dendaning Jawata. Kowe basane dalang. Kowe dalang apa piye? Masaku ayo dadi londo en kamu en kamu en kamu en cok en Kristop en Mac Supra Vario kowe sales motor kaya bak mencret en Kristop nyapa kon londo piye Pak Rata kowe golek ana Sarip kuwi soy ngono soy nah ngono kamu jual Saigo Facial apa kuwi Saigo Facial. Kamu itu siapa? Kamu itu siapa? Pagi-pagi kok kowe ki ndelik. Ndelik, ndelik. Iki sik ki kleru omonge lho. Sego Facial iki sego apa? Sego pecel iki basa londone Saigo Facial. Ora. Kamu
Mbok. Mbok e. Mbok. Aku njaluk. Eh, londo kok ura-ura. Kamu itu siapa? Pagi-pagi namu orang genah ora jelas. I'm is Londo Warwabeng. Terus kok niku kesini ya apa Londo, he? Saya... kamu itu mau apa? Kamu ganggu aku, nyapu iso-iso tak ngono ning ngonamu kuwi kok gregeten. Saya mau mencari Sarip, Londo. Ngapain? Saya ngapain? Lama. Kok iso-iso ane Londo Gudiken? Enggak ketemu Sarip. Terus saya, kamu tahu di mana Sarip? Kamu pengen cari, mau mencari Sarip apa sih, mboknya Sarip? Mumpung ini mboknya Sarip lagi janda. Saya mau mencari Sarip. Di mana Sarip? Apa kon golek anakku? Sarip sudah memporak-porandakan guyangan. Londong tangsi. Tangsi. Karena itu saya sebagai seorang sapi teng ingin kapten. Kapten. Kapten Belanda. Mau membunuh. Wah, kamu tahu? Apa ini? Itu keris. Kamu tahu? Apa ini? Apa ini? Kamu pengen membunuh aku? Saya mau membunuh dan itu yang namanya si Sarip. Kon ternyata kon iku sing ngiteri anakku mau malah Sarip bengok-bengok delik kawedan mau, ha? Iya. Londo kocok. Dikirane mboke Sarip wedi karo rupamu. Titik saya pungkiri. Sadurunge kon perang kambi anakku kon. Sarip, kowe apa wani karo simbok nang Sarip terus urusamu apa kon Londo kocok? Apa kamu tidak tahu seperti apa simboknya Sarip itu? Saya tahu, mboknya Sarip. Apakah kamu itu belum tahu kalau berhadapan dengan mboknya Sarip itu bagaimana? Saya tahu, mbok Sarip. Londo kulinamu ki. Londo kok mesum, Kak? Kotaku bolos terus aku malah mules. Oh, mules tiba. Kamu mau mencari anakku? Londo ki kereng. Ini tuh Sarip harus mati juga pada hari ini. Kamu tahu di mana En Sarip itu berada? Di benaknya itu katoknya. Kok Londo tidak boleh mesun? Nggak. Apa kamu kira? Kamu kira aku wanita enggak murahan? Oh, emangnya kamu cewek apanya? Apaan, Deng? Orang itu, apa Londo ini yang pecotot apanya dong bareng? Kamu tahu di mana En itu si Sarip? Ya tahu. Cepat keluarkan. Sarip akan saya bunuh. Oh, cok ngisi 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 mbok. Iya mbok. Londo gendeng paten ono. Ini mbok, neng buriku mbok. Eh, Londo. Iki mbok arep buka pake. Arep tak, kayak rica-rica. Loh. Aku mencari kamu siapa? Aku Sarip. Oh, wah, wadah titah. Ini berokok yang macam beranjangan orangnya itu bro diwa bakal mundur nih kalangan. Eh, beda diwa pokoknya Londo celok. Ini duduk wayang wong wong Londo. Kamu Sarip, kamu harus mati hari ini. Aku rawat di Londo. Oh, kita tentukan siapa yang mati di kamu atau Belanda di Boe. Loh, Belanda atau Belanda. Kamu? Ayo, wani aku orang bakal mundur, Sarip bakal urip selawase. Oke. Kok aku njaluk pangestu ngono tak tak pangestu ninggir. Engko perangi mu apik iso kopro-kopro njaluk. Apik. Wong sigrak-sigrak. Wes. Asamu rasik ke kambuh. Iki lakoni ora Sarip tambak yoso. Anu kekunci ya kowe. Lakoni Londo impur. Ayo Londo. Tapu-tapu sing dewa Mas, pedil. Ayo, tung. Iki lho bocah. Mripate sire. Sarip ning mburi iki lho. Matane aku lho ning kene. Oh, kamu mengindah. Indah kamu. Kok aku ning kene arep contoh sik kok. Sarip, kamu tahu. Hari ini kamu harus mati. Oh.
Pace wetan. Sarep mati Mbak Mudin. Ayo dikubur karo mulu. Kok lapo nak kok muter kok. Cok ngizin-ngizini sembok kon iku mau ditimbuli ambek sembok kon. Sira kok malah muter ya apa nak? Tapi aja khawatir nak. Selama simbokmu ki sik urip ana ing alam donya, kon bakal dilangkai simbok kaping telu. Tangi bakal urip meneh. Langka ono. Keri dhewe sak uyuwe. Mbok, mbok. Mbok ya. Piye? Sarep nyawane tikel pidu. Oh. Nek mati dilangkai mboke urip. Dilangkai urip urip. Katiasane sarip ki ngono kuwi. Nek mati dilangkai. Nek mati angger mati dilangkai mboke urip meneh. Itu katiasane kadigdayane mboke. Aku dadi sarip. Apa? Aku sarip. Lah nyapa kowe? Nyapa kok alih peran iki lho. Pokoke dilangkai to. Lho dilangkai urip lho pancen yo. Carane ne klimake crita ning ngono kuwi. Aku dadi sarip. Apa? Wis, pokoke kudu dilangkai. HP. Apa? Lah ngopo? Tak rekam wis dilangkai terus. Rekam. Wis aku. Lho lek kowe dadi sarip. Sarip. Njaluk oper peran. Oper peran, Pak. Mboke sarip iku sekti. Mboke sarip iki nglangkai. Apa-apa dilangkai mboke sarip urip kok. Dadi londone slendro. Nggih, Mas. Waduh, londone ketindian apa kok endek. Kok mati terus dilangkai sarip. Dilangkai mboke urip ya? Tak omongi. Kok kaya nang film kartun. Iki London iki kene film kartun awake kotak dilindil. Sopo jenenge? Seta. Pancane sepo. Iki malah saripe arep budal genduren iki. Boy siap. Ceko. Urung kok ngomong-ngomong kok ngkrung kok ora tamat ya kok matek lho iki kok ana apa nak sarep jaluk tulung kawe simbok nyapa kok dengaren jaluk tulung silon ya wis klakon ta ora tarik mbok londone susah wat ya bare arepmu bersarep sarep tulung ana mbok oh ngono to nak kon diuber pembek walanda iya mbok ila-ilane wong jaman samono lek sarep kuwi arep pamit karo mboke lungo ning kene kon diparingi aji-aji ambek si assalamualaikum salam iki ajine wong Jawa setan radoyan demit ora bakal dulit kene kon bakal menang mbok tak raup dhewe mbok ora sah le ora oleh ya ora becik aku tak delek mbok londo depane mbok ngono ya salam londone galak lek iki mbok ngosok ngadung ning arepe piye ning Mbok. Lho. Kok Mbok londo? Lali aku. Kowe dadi londo lho, Ndro. En cangkemmu keliru. En siapa pagi-pagi kok sudah ada tamu Walanda? Saya bangsa Belanda. Apakah benar ini rumahnya Tasrip? Sarip. Ya, Sarip. Iya benar, kamu mau mencari anak saya. Sarip mau saya bunuh, apakah kamu tahu? Oh, mau dibunuh? Tak bunuh karena sudah. Terima kasih, tidak apa-apa, kamu bunuh tidak apa-apa. Aku tuh sudah menjanda 85 tahun. Oh. Saya juga pengen menikah lagi. Sarip mana Sarip? Itu. Oh, Sarip masih sholat. Kita tunggu selesai sholatnya. Sholat kok ngalor. Sarip! Berarti kok lor gitu. Sembahyang dulu Sarip. Oh, kita tunggu selesai sembahyang. Kamu bunuh Sarip. Ini aliran apa kok ngadep ngalor Sarip? Sarip! Tertapatnya ini kok sholat lagi loh. Londo, apakah sini Sarip? Kamu sudah berani membunuh pasukanku, Sarip. Kon ojo ngisin sini anak simbo. Kon iku gak bakal mati. Mati dilangkai. Mati nono Sarip. Anu Londo. Londo, kamu sudah mengganggu sholatku. Kamu harus mati. Merkawis rusak oleh gule
Nuswantoroku. Kamu jangan banyak bicara sarit. Ya, dus. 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 Mati yo mati, mati ora leng ngene ngendi. Nganteng mati ya. Nyuwun sewu kanca-kanca yoga. Niki kan critane sampun bibar sarene sarep pun mati. Salah siji yo iki yogane munggah dilangkai sarep bendang mulih neh. Ndang tangine Patrick ngadek kok. Kene Patrick. Ayo Patrick, Patrick. Ayo Mas, ayo Mas. Oh, Mbak Margono, Mbak Margono. Mbak Margono, ayo Mbak, ayo, ayo Mbak. Ayo, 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 ayo. Nah, langkah apa ya Londo, terima kasih kamu sudah ngomong pas dase, anakku, pas dase. Anakku ya, terima kasih saya juga. Ngono. Eh sudah munek-munek duwe anak. Astagfirullahaladzim, Mbok. Sejak kapan kon nggo latu-latu, Mbok? Wis ora to ya. Rejam mana perju. Bangun do tang kantor kanca panitia. Njor kelingan Mbak Lucy. Caping gunung, Mbak Lucy lihat nembang caping gunung, luas, gandes, terus ke Mbak. Sekar bisa
sih. Iki mau petilan nganggo sarip tambak oso. Nggih. Lah nggih, Mas. Ketok-ketokan. Lho, ora kok ketok-ketokan. Pripun? Diarani ya awake dhewe ya ora lali karo legenda. Ngono. Yo termasuk jas merah, jangan lupakan sejarah. Ora beda kados mapan wonten paciwitan mriki, wingi ya enek pawe apa? Diarani budaya, pawe kirap-kirap pusaka. Oh, ngono. Okay. Bengi iki dienekke pagelaran wayang minangka dadi tondo guyub rukun lan syukuring warga masyarakat dalam rangka bersih desa. Bersih desa. Ayeme kaya ngene iki lho. Nggih. Wonten paciwitan muga-muga tentrem sak teruse amun rumah. Amin. Pak Lurah nggih kados mekaten. Para bapak kasun ya kaya mangkono panitia semangate ya luar biasa. Nggih. Iki mula Mas TB rawuh karo sapa jenenge? Blendro ya rawuh, Mbak Lucy ngenekke apik lho iki mau. Apik. Ya gayeng gumarenggeng sing diarani cara ketoprakno humor. Oh. Coba kriak-kriak wonten kecandhak kaya ana genduk dia. Karo putri tak barengke langsung tembange iki mau nggih, Cak TB. Napa, Pak? Tembange Lestari. Wah, iki viral iki. Yo diunekke teatri dulu-dulu sing padha kepareng rawuh. Siap. Juga tidak lupa para pecinta budaya dimanapun berada. Oh, ngono. Heeh. Sebab bengi iki akeh sing para-para YouTuber sing pengen nyuting TB. Oh, ngono. Malah mau enek sing njaluk foto jarene arep dipasang ning kandang ya, B. Nggih, nyuting tikus ngene. Yo, Lestari, kene mbokmu. Okay.